Halo Lur, balik karo aku Mas Poji. Saiki aku arep cerita. Aku lahir neng Blora. Pakku makku iku wong Jawa. Lah iki aku arep nyeritakno make nek nomah. Nah, ngene lho. Lur, jare make iki ora oleh payungan nang jero omah. Iki aku arep payungan. Ngene lho. Dadi payung nalika udane teka. Dek. Pengali cobaku. Kandelane lapo ngono kuwi apa dolanan. Udah disabar bledek kok. Astagfirullah. Tenan ta yo. Ya Allah capaku. Tenan kan Lur? Lah Lur, iki ono neh. Jare make ku surup-surup ora turu. Jare mari kena sial. Ora percaya apa meh turu surup-surup. Surup mirip glundung piye rasane? Ora turu kuwi kurang nengah dadi ceblok. Lah dikandani mae malah pas alasane kurang nengah wes. Wayahe surup, wayahe salat ayo. Udah, ayo. Nggih, Mak. Nggih, Mak, nggih. Ora usah nggih, saiki budal. Pak Ustaz, iki lho putrane kuro malah turu surup-surup. Napa niki? Enten apa Mas? Turu surup-surup nggih? Nggih, Pak. Mboten haram ya, Pak. Nggih, mboten haram. Tapi makruh Mas. Nabi nggih mboten nganjurne. Nek surup-surup niki setan niku bumetu Mas. Ya di Jawa ora oleh to. Nggih. Wis ayo salat ae Mas, ayo Mas. Terus Ayo salat. Kameraku, Mas. ayo.